Ya. Iki challenge iki. Challenge iki HP-ku, HP sapa iki? HP-ne ibu. Ibu mau gak malah-malah, Jar. Ah, iya HP-ku, HP-ku. Ya, HP-mu. Langsung. HP tung. HP kendung. HP-ku. Jar loro pokoke. Lho. Oh, iki iki tak petek iki mau. Iki. Iki HP Sam. Sam. Ngacu dah. Ada kena aku ya. Bukan mau. Eh, mau rebe, mau rebe. Apa lagi? Eh, sampai lagi. Cacir, cacir, cacir. Apa ni sopo? HP tung. Heh? HP tung. Kau lo mak ngingat saja. Selamat malam minggu. Iya, malam minggu kan ya. Malam minggu. Libur panjang. Dan kita cuma malam mingguan di sini, rek. Tuh. Pemuda-pemuda tae. Ini. Aku waras. Eh? Aku waras. Waras satu. Waras. Temen lah. Iya. Apa? Frustasi. Generasi. Kan cari mari putus. Banyak yang bisa mas. Iya. Isu itu mas cuma ini gak ngakoni. Ya kan ya. Mari putus kan. Mari putus. Mitos. Iya mari putus. Nenek narasumber kan mosok tahu gak koni. Aku terfitnah. Pacaran pirang dino dong. Bebas. 10 tahun. Cok. Kare anu nitok lah. Dicatan kentung ae. Kare anu nitok. Eh? Kare anu nitok lho. Kare cilik. Kulit lu cilik. Saiki aku wis gede. Apa jam? Wani cilik tangane. Tapi gak ngerti. Apa sih cilik iki? Itu kan anu. Iku lho Mas, komunitas. Lawas-lawas. Sing kewan mencolok-mencolok putih-putih lho. Kadang-kadang komedi. Kewan mencolok kelinci, kelinci, kelinci. Kadang iki nek icil kan anu. Bau wonder. Incik. Oh. Nek mlaku bau wonder lho iki. Nek mlaku mek tengkune. Lah pol del pun ambek santai dah mau ngomong kok melaku. Hari ini satu yang kelabu teman-teman. Kok nek jadwalmu icik dino apa? Jadwal. Jadwal. Jadwal icik ya. Enggak soalnya arek enom iki mesti wis paling pikirane ilang. Nek kene foto-foto sing instan ya iki le. Langsung hubungi bapaknya Burel. Aku sih. Lah ndok iki lewer. Kon ben di mes stok iki kan ya. Ya aku. Ayo. Aku iku selalu diinfo bersama kontol. Info-info. Kontol ditawani ya, Lit. Kamaran 200, bulanan 300. Eh iya. Ditawani yo. Tawanan tok. Bejat yo. Rusak jati. Iki Mas nak awang-awang Mas. Awang-awang di. Awang-awang mojo sari. Sama de warno. Iku cedeki sumber yo Mas, sumber Pak. Mosok ono ngono yo. Ono, ono ngono. Tak terno tok. Iya ta. Iki nalen. Kon ngaku lanang kok. Ngaku lanang. Lanange nyimpen-nyimpen omongan. Dijak iku. Iya. Lah duduk kono. Lah enak aja ditumbas nongkon kari enggak wetok. Awalnya saya coba-coba. Apa lid? Apa lid? Borat. Borat. Lek mendem ngawur. Iki ya. Ngejak rono mesti. Mana-mana foto kono ngono. Eh kon kok sing elek-elek ditepakno aku eh. Kon kok ronggon-gon ngono itu ke sapa sih nyong? Teko peyani ngono sih. Ojo ngomong arek-arek. Wis sinau. Ngono diomongno eh. Teko ndali, teko ndali. Teko ndali ta. Teko ndali. Iya, Lit. Apa? Bandar iki. Iya. Sing lho sing Kak, sing ngejak rono iku awakmu apa konyol? Konyol. Konyol lah. Iki epok-epok, Mas. Padahal iki ya sing ngejak mangane atas nama konyol sing ngomong rono. Atas nama konyol. Apa sih? Konyol. Sebener apa omonganku? Yo sebener kali aneh. Ya apa? Males ah. Mas. Kuwet ketno rek. Apa jadi ada rokok yo. Iki lho Mas, kita maro edok, Mas. Hah? Bisa mulai super aktif. Lever piro kon? Dua-dua. Oh, ben jawadut lo ini. Jawadut ya? Jadut, Pol. Stikku sampe anu, gede-gede. Mm-mm. Iku ini apa jenis ini? Nah, ini sing teko ini, Mas. Teko kalau pemain ini. Iya. Kasino. Walaupun. Makanya alasan lah, mulai kerjaku dalu-dalu, padahal mulai lo sore. Boleh sih, Mang. Ya, Pejo. Oke. Kan, mari, anu, ah. Positif. Cilik. Open. Kerja, oh, kerja, ah. Open cakin. Kadang mulai jam rolas, ahli lah mulai jam telu sih Anggut. Jam seberapa? Ahli mulai jam telu sore yo. Awan lo? Kedeku jam rolas telu. Iki malah awan udah senang gini. Sabtu setengah hari mas. Iku pas setengah hari kok enak bet, kok pegang negeri rek. Anu. Tapi kok kan gak dong?
kan beda bagiannya. Iki bagian apa? Aku mau masuk. Cek cek. Gati muat. Oh, kan bagian apa, Lid? Setengah tanggalan. Kan pergi sampai kapan, Lid? Setengah hari ya. Aku Senin. Eh? Senin libur aku. Berarti malu. Untuk yang mau mengajak aku, ya langsung saja. Hari Senin libur aku, ya. Aku ya pergi aku. Ayo, Nandi ayo. Nandi. Agenda. Aku pergi petang dino iki. Promo ah, promo. Ayo. Eh, nak dulung-dulung ae. Ayo depek depek depek. Tak bakar. Ya, Mas. Piro ayo Senin ae tung enak tung. Aku lho jono. Jono jadwal syuting rek. Minggu betale. Yo, enak. Heh. Minggu bengi ngecamp. Aku jono jadwal syuting. Bukan Senin prei. Ngawur. Iya, prei. Oh tanggal apa ngene? Iya. Hari Christmas. Kon gak jare Kristen gak ngakoni. Hari Christmas. Kak aku apa dino dalam minggu iki masih sibuk rek. Proyeke Bayu Sekak ono syuting iku teko Lorati spin off e Rujak Cingur Lihar. Dadi senang kono nglibet konflike Lihar ku lho Rujak. Nah, iku spin off. Dadi payung tetep Loro Ati. Terus engko yo ono maneh nek lancar, gawe ono season Kampung Penilih. Ngono ceritane. Mas Bay, mel aku Mas Bay. Loh, lho. Pendelok. Mas usung-usung tripod yo gak apa-apa nang ngono ya, ampek lighting-lighting lampu. Gulung kabel. Enggak masalah. Ampek nyepak-nyepakno kursi, yeah. Kursi order, kursi lipat biasa guys, sutradara. Ekstra si wayu-wayuan. Iya, iya ekstra si bili-bilian. Nah, bagian tengkon-tengkon nambal RW kan ono masa warga ngono. Masuk. Aku tak melok dadi kowe, masa. Ya. Tukang pukul. Kan sampai tanggal piro, Jar? Rai. Nemlekur. Eh, pitulekur. Kak pre sampe tahun ngarep sih. Pitulekur terus 30 pre mana? Tanggal 31 31 pre mana? Apa menu? Aku sampe Selawe tok. Selawe terus tahun baru. Sampe Senin tok wis. Mbok tanggal abang sampe kabeh dino apa? Every day. Tahun baru tanggal 1. Tahun baru Senin sih ya? Dino Senin. Iya ta? Iya ta. Ngerti aku Mas. Iya tahun baru dino Senin. Senin Senin dalu tanggal 1. Pokoke tanggal 8. Ya iku premu tanggal 31 ambek tanggal 1 rong dino. Umumnya tahun baru rong dino. Begitulah pura-pura. Apa mulut? Tahun baru nanti. Apa mulai sampai kapan? Aku mulai Mas. Mulai ya. Mulai terus. Iki mulai karepe dhewe Mas enak. Aku abawa ya. Kate melok nyambut gawe gak oleh. Iya kalah. Koncengan aku tuh, enggak numpar rojo tau. Kanen, nangan praimu mbak ater deh. Sak gudang aku tak sing kerja. Oh berarti apa apa? Sing apa? Tangan nih. Iya, mau nggak ngerti di bawah bawah deh. Multi talent, iya. Multi fungsi ya. Berarti kape gue mbak atasi ya? Kak di atasi. Bawahi. Gudang kok? Eh, lah iya sak gudang kan awakmu kape nyanda. Sedih nasi wangi ya, iya. Sampai sobo. 24 jam non-stop mangane kala nang awak iki ngene iki lagi Mas terlalu dipikir kerjane bengi tok arek iki kan ndelok iku ta man kan supret ngene lho supret tau wedokan ngene dadi awakmu nyambut gawe ku wakas enak ono sing ngono kan buka apa gak ndek wedokan ae support sistemnya tenang pikirannya berantakan momen udah gak dicuci pas. Apa? Judul. Judul. Nyari dari judul. Tiba engko judul apa tiba endolit gak wani wedoan. Endolit gelem wedoan. Sekali kenal wedoan tapi nang game Mas. Iya. Nang kok kancamu kenalan. Ketane endolit. Mas karo Mas endolit yo Mas. Endolit ben wedoane wae. Sampeyan ngerti aplikasi iku Mas, mabar. Mabar game lho Mas sampe cewek Mas golek nang gunung Mas. Ya lho dah. Sing wedok lho nang game lho. Berarti chattingannya ambek simi-simi apa sih nih aplikasi simi omi kayak lo Lita Mas chattinganan itu lo balas dewe otomatis balas otomatis itu lo simi-sim kayak kan WA yo kan WA awakmu dewe kok awakmu sing balas dewe otomatis balasane sudah makan belum kayak nyekel HP loro ngene man Google aku WA nomor iki WA teman tahu tahu ayo aplikasi simisim opek di endorse ngono enggak iya gendeng-gendeng ngene iku WA dewe terus balas dewe tak konyol biasa lah tahu yo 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 iya nomor di sebar nomor di sebar nomor Facebook. Lulu lulu Mas, notifikasi lu Mas. Nomorku padahal nomor sopo iki Mas? Betu notifikasi nih.
Tung, kono foto mu tung. Iya re, aku kayak kentung. Mulai aktif aku mas. Baru saja mau apa lagi? Apa lagi? Iki tayo. Kono foto mu tung aku. Iya lah. Wanu paling. Oh, bukan metu no TV. Bu, tung. Kono anu paling. Sam fan. Anu loncengnya udah aktif no. Iya loncengnya udah aktif. Enggak mas. Enggak. Apa? Maksud apa tayo? Iya. Kau no. Aku no TV ke kata aktif no. Mek saluran siaran tok ikan otomatis. Oh, ternyata Isam. Kae iki otomatis sing saluran siaran. Ah, kata aktif no padha lu metu atuh. Ya sanggih. Wallpaper gandeng. Jare gak mbok ngaji. Jare gak mbok ngaji yo apa. Juk arek rumah. Ya sing ngene gerek malam minggu nara arek yo. Dadi ini adalah malam minggu yang ditayangkan di warung. Yo. Ngelumpuke dina Sabtu tok iki. Sabtu malam. Sabtu malam. Iya. Rejeki ae total iki. Ya iki ana bolo bakul. Aku wong ndi sing total iki? Ka ono. Bolo bakul. Ya arek dhewe iki. Lah mari foto kon dhewe. Abi gandeng dhewe iki. Eh? Ke kantoran, Mas. Iya ya. MS. Eh, tekan di phone nanti rek. Wandeng ngene. Tak nyalek kon beli. Nyalek. Nyalek karo iya. Mari debat capres wingi, Mas. Iya. Kan gawe arek. Gawe arek. Oke, masuk. Calon persidangan. Adelena kok, Man? Mas, milih-milih. Dewe Albi lho, Mas. Oh, Dori. Dori, Dori. Dori, baru nanti. Selisih setahun ambek aku. Dolit lahir langsung tahun berikutnya aku. Ya sampean sih aja setahun. Pas aku kan udah berasi cesar. Masih sih. Jokernya ya. Ini warna. Keluar. Wow, ribu musuh normal. Eh, saya jangan patah nona HPmu. Nanti sing paling gua paling notif di sian yo. Apa? Eh? Sing apa? Dengan tes. Ya sing hari dewi mas. Oh, sing urip perkara notif. Ah. Iki dipateni iki notif yo. Iki gak iki lho. Mbok WA mbok apa engko pokoke notif sing paling sibuk lah. Kan ketok engko. Ndi HPmu? Sam. Iki HP Sam. Oke. Itu wae ayo ditu. Ngono ngono pisan. Ha iku iku tambah Sabtu ngene tambah rame iku HP-ne. Iso ngono. Ya iku. Moro di spell HP-ne. Aneh. Apa kok? Iya. Iki challenge iki. Challenge iki HP-ku, HP sapa iki? HP-ne ibu. Ibu mau gak malah-malah jar. Ah iya HP-ku, HP-mu. Langsung. HP tung. HP kendung. HP-ku. Jar loro pokoke. Lho. Yo. Oh, ika, iki tak petek iki mau. Iki. Iki HP Isam. Sam. Ngadu dah. Mari kena aku ya. Iki arek iki watu, iki pembawa balak yo. Pembawa balak. Nek angene murup ya. Jari nang ayo. Gak notifikasi lek murup ngono gak apa-apa ya, notifikasi. Bojomu gak WA man yo ini man. Kan kan metu pabrik kan apa? Notif apa Mas Jar? Iku mbak ta WA. WA. Oh, WA. Paling sibuk malam ini. Di sini lo Calo Villa. Hah? Nama Calo Villa. Villa Villa. Ayo bakar cakup. Lah wae Villa Villa. Iki HP sapa? HP Hisam. Iku. Nolit. Lit gak tau di WA iku sing cewek cantik iku lho. Oh, iki gak tau di WA rek wedok jam di DM, main DM. Sing arep pasuruan iku Messenger, Messenger. Lho kan cek hubungan nang arep pasuruan to, Lit. Kapan? Wah, kon iki epok-epok. Sing bangil iku ya, Sito. Iya. Bangil Sito ya. Prigen-prigen, Mas. Pasuk prigene. Prigen ya. Arek prigen. Sering nang tretes lan rek. Ada lah. Mangane. Dudut dalah berikan. Pokoke nek dino-dino ndolit gak nang kene ngidul rono, Mas. Yo yo ta wong iso aku mbok ponceng di. Jam diam. Oh senyap lagi. Salah gunung. Apa iku? Saiki aku wis gede. Bareng-bareng. Wis wani ngicilik tanggane. Ngawur ngono sih. Jajar. Rasis. Ayo lah, kami mau. Ya mau ya nyoba. Ya. Itu
koyo ngono. Ngawur nih jar iki. 5 menit, 5 menit. Pater pan. Hmm? Pater pan. Mungkinkah bila aku ben nyanyi ku pas ngamen dong lagu iku aku mesti ngamen. Sik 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 ta. Sik sik. Ya. Mungkinkah bila ku ber lit lit liru masih ngamen masih aben tau ngamen oh saya mungkinkah bila ku bertanya pada bintang-bintang dan bila bila ku bertanya rasang kelampaan teriam mata dalam keraguan aku dan semua yang terluka karena kita bukan apa iki? Ya. Sapa iki? Cacir, cacir, cacir. HP-ne, HP-ne sapa? HP tung. Heh? HP tung. Senggol cuk. Cuk, gak aku lu mek nginggat to, pindah to. Nih HP-mu kayak gini. Baru saja. Heh. Kemana tegak? Mana tegak kon? Heh? Mancing. Malam minggu. Kopi mulus. Kopi mulus. Iya. Saya rokok ya. Umatku mas, eh? Kawan nih kok, rame. Kita nih HP. Kenal dulu ya, apa sih? Apa sih? Kau nampak lagu apa? Solja. Aku ini kapal. Apa ini lagu satu, lagu dua lah. Wis ben anu ae, apa? Barang nyanyi iku ae, ngedewe. Metu teko anu improv ta? Tadi lagi sampean dimulai teko kata apa? Aku sampean lho Mas, aku dhewe lah. Iya. Aku dhewe. Aku men sing pertama. Sing penting. Sing penting yakin. Ojo koyang kemeter. Ngalirae ore piki pancen muter. Mau ngono tuh, gak cocok tuh. Tapi kan ono kunjung. Apa lagu ente anu apa? Ayo improve tung. Kak opo iku? Kayak lagu dhewe. Ayo improve, ayo malah tengok kata opo? Kata opo? Kata opo? Kata opo? Kunci. Eh? Kunci. Kunci. Kunci aku hidup. Eh? Apa lu? Kita ada opo? Barang. Barang opo jare iki? Aku ngimbangi kon. Ayo wes. Kunci yo. Kata kunci, kunci jawaban matematika ada di halaman. Diambil ibu lalu disobek. Koi koi koi. Jalan tol, jalan tol damean. Ngarah ngidul lalu nang balong bendo ngetan titik nang krian taman ngetan maneh nang Surabaya ngidul terus tutup tanggulangi poro ambe ojo. Oh, urip urip, ambe sapa urip? Sapa? Ambe kendo. Oh, ya stop kontak. Stop kontak. Ala pancing nome pan. Ala pancing. Iya, sing sakne-sakpe nome pan. Enggak dong. Nang tas, Teng. Ka ono. Ono nang tas. Tas ndi? Kok jam mancing nang ndi sih? Nang kali mati. Jumen, Mas. Jumen iki mulu. Ga sok melok aku meneh isuk ana jadwal syuting ya, Rek. Jumen iki, Mas. Jumen iki, Mas. Apa? Gak boleh ya urut ini, ya urut. Nah ini gak apa-apa. Ya urut ini. Gue ngelarangkan gitu di sore udel. Ngelak sandu udel. Sandu ya urut. Nyusul. Nyusul bucu ini. Kan ini gak? Ada yang ngedol ya. Sandu udel itu apa? Oh ini jar yang ngedol. Iya mas, sandu udel itu apa artinya? Sandu isin. Lek re gedek.
Rek gedek iku ikan duwe isine. Apa bedane? Iya. Rek gedek los gak ngurus kiwa tengen ngono. Gedek. Dawa tangan, tangane dawa. Nyolongan. Nyolongan. Urip urip urip. Rek comberan. Ngapo tes ya dadung? Iya, jar. Bete-betean, bete-betean Mas, bete-betean. Lower iki. Rek gedek. Terus terang-terang. Eh, apa? Terang-terang. Apa iku? Sing anu nang awak iku lho. Apa? Anu, apa jenengan sembarang? Dengan tangan, dengan tangan. Ringan tangan niku emosian, emosian. Suka mukul. Ayo. Eh, jangan terincak icing gae. Ringan tangan niku. Ringan tangan niku emosian. Yo, suka membantu Mas. Nek iku kan apa jenenge iku? Eh, apa penafsirane siji. Yo. Terus nek tangan di dalam saku iku wong males. Bertepuk sebelah tangan. Iku anu, apa jenenge iku? Omonganmu. Sebelah tangan iku. Ika. Iku lho. Bertepuk sebelah tangan iku anu. Angel e demone. Ya apa? Cintaku bertepuk sebelah tangan iku lho. Gak dianggap, gak dianggap. Ayo. Ayo, aku seneng areke tapi areke mau gak ngakoni. Tangan di atas lebih baik. Kayak mencintai daripada tangan di bawah. Memberi daripada lebih baik. Apa? Ndak apa? Senak apa? Senak. Iki bahasa sik kok. Kok bahasa cok tambah padha. Sing anu, ana hubungane ambek anggota tuh bodho. Ayo ngene belajar pilu to. Ndak. Pengsilan lan kok. Ya Mas yo, kelas bahasa Indonesia Mas yo. Iya. Bahasa, bahasa. Paus besar. Eh? Ada udang apa lihat? Iku ada udang siji. Kan di bahasa Mas. Jare sing berhubungan ambek anggota tuh. Rai tebal. Kok rai tebal? Ya ono, ano. Nek kandel pi bahasane malah rai tebal gol. Gak rai tebal. Ketok api angle kiri tadi. Gak ketok wedo. Cuk ngene. Dari bagian tuh mulai angel malaikat. Angel. Angel iku malaikat. Angel. Makane angel mesti sing jenenge angel iku wayu-wayu ngono rek. Angel karamoy. Angel karambol. Jadi tambah gelam biar omongannya mau. Terus yo, ya segunanya yo. Ya, iki malam mingguan nanggone warung. Sing budal sapa elus? Elus. Sing budal sapa? Aku, Ipli, Ateng. Bolus, Dolit. Dolit lo, mari ini. Alfi, Wong Sibu. Ateng. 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 Amarzoni. Amar apa Amar Zoni? Budak Amar Zoni. Lulu, kak bahaya ta? Amar deh. Eh sebenarnya oh, jadi ini tadi cuma mengisi kekosongan biar ada konten soalnya aku repot sibuk syuting anu re cak cingur lehar jadi syuting sampai cak silo ya. Yes, closing penutup. Mas, apa? Saudara pengen lo lagi di pojok sendal. Sendal. Dae lagi menyepik. Mang wis mari frame. Nyepik arek iku. Nek mocok ngene iku ambek okok-okok manuke. Kukur-kukur, goreng, gedeng. Bolo dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah. Sudah. Ya wis sudah. Kita tutup dengan sudah. Sudah. Susu itu ada di dada. Hanya untuk menari. Apa menari apa? Dodok nang aku niku, menik kan. Apa buyu ae. Menari apa? Menarik apa? Closing mana iki? Ya wis rek, ngono iku ya. Oke, suwun sing delok video iki.